Dikarenakan si zauj itu tidak bisa memberikan harta dan kasban. Orang bukan tidak bisa memberikan karena melarat. Kesulitan ekonomi. Kesulitan ekonomi dan karena kesulitan juga. Dan kesulitan juga. Kasarnya pekerjaan. Pekerjaan yang layak. Pekerjaan. Yang layak. Pekerjaan yang layak, yaitu pekerjaannya si zauj yang halal. Nah, saya sama jelas nih sih, sama jelas nih sih, mulai dulu mau sampai kau iki piye. Jadi ben wong-wong kenal. Bingung. Sampai sing sama ngomongnya ben paham kabeh. Ben bingung. Ganti. Aku jejebak Gus Nopal iki. Ora. Tenang, penting, penting. Ini maksudnya, Mbak? Hah? Kuburan tadi. Tiloro. Maksudnya Tiloro. Tiloro. Lah, kuwi wangker Wah, akar mau jare itu bisa tau. Farman ini menerangkan tentang fasal dan Oh, sik rame. Loro lho. Iya, wong-wong sik ngomong sik. Ya, di. Piye maksudnya sing sama anu sampe jelas nih. Nah, kuwi lho. Aku dijebak karo iki tenan. Tak warai carane ben Ben tambah ngadepi sing muda audien tambah, iki piye. tambah satu lagi hebat. Nah, Gus Nopal tidak diragukan juga. Nanti bahasanya udah sangat itu loh. Nah, Tangannya tak ben ae. Faruk ini menerangkan tentang nikah dan Faskun nikah. Faskun nikah. Syarat ini atau syariat tentang fasku nikah ini bisa diajukan kepada perempuan atau zaujah. Yang diajukan itu suaminya, yaitu ketika lek pomo si zaujah niku kan boten saged mentalak, tapi diperkenankan untuk fasku nikah mengajukan fasah nikah. Fasah nikahnya kepada pada zauj. Kepada zauj sing gimana? Kan ada tuh penjelasannya. Jangan didorong. Iki mau sing piye, sing piye zauje. Paru-paru. Si zaujnya itu Panggih. Syarat bagi Bukan syarat, syariat. 491. Buatan kan sing yang Iku nang mburi iki lho sing iki pertama iki sing syariatnya memperbolehkan bagi seorang perempuan. Syariatnya yang memperbolehkan untuk Syuriah sampean murati diberlakukannya no penak padha. Diberlakukannya fasah nikah, fasah nikah itu karena si zaujah itu langsung Daf'ul lidururi zaujah. Daf'ul lidururati mar'ah, dikarenakan menolak bahaya. Iya. Ya, ya wis bener terus nyapa enggak usah. Ya juzu li zaujati. Iku kaya sing dhewe ngene kaya sing gedhe-gedhe kae iso nolak ya. Nggih wonten. Napa, Mbak? Gede nolak. Lho, penak kok. Ora nolak sama ae. Iki dorong. Cilik gede ae. Cilik di body. Jadi body lho. Coba Mbah anu Mbah Dawari cara membody yang istimewa kanca-kancane ben ero piye cara. Body piye apa gedhe yo. Nah, iku lho. Dokter. Iko ibi maksudnya karena pekerjaan yang tidak pantas, punya pekerjaan yang tidak pantas. Ya juzu li zaujati mukalafatin ay balighatin aqilatin la liwaliya ghairu mukalafin. Dan diperbolehkan kepada bagi zaujah. Aja sampean murati neh, sampean jelasne tok enggak usah terpaku ning lafaz. Kan mau wis mari murati, saiki jelasne. Ya kuwi lho, jelasne diperbolehkan bagi seorang ngene-ngene. Enggak usah mengikuti konteks nek kitab wis. Pemahaman sampean piye? Mentori betul iki, betul tenan lho, tukune larang iki. Nek khusus bayare larang iki. Ada orang bayar terus mongko, engko jelas kita optimis kok, optimis wes. Mongko, bare tarik wis. Mongko iki jerone abang jabone ijo. Mongko. Mongkomu. Iki pun jenengan ulangi dereng Pak to Pak? Pun kata. Yang ulang orang ngomong. Ayo terus. Dan yang diperbolehkan itu zaujahnya itu yang mukallaf. Maksud dari mukallaf itu ya balik dan juga mempunyai akal. Dan tidak boleh mengajukan fasah nikah itu untuk bagi wali si zaujah itu yang bukan yang belum balik. Jadi kalau biasanya kan kados Kanjeng Nabi niku kan lek pomo menikahkan niku kan umur 9 tahun kalih Siti Aisyah. Nah, niku mboten saged walinya itu untuk memfasku nikah. Maksudnya mengajukan fasah nikah. Dalam rangka untuk mengurangi. Ini mengurangi. Nanti aku menambah. Nikah min ayyi zaujati asyara. Nah. Terus kok dadi file fasku nikah. Eling anu ya juzuk ya. Oh. Dan diperbolehkan fasah nikah itu dari kepada bagi si zauj kepada kriteria zauj yang model seperti ini maksudnya. Jago di contoh garis sak kopiahan. Nah, aman pahami sama lengkapne yo. Pak mulotane tok mekan. Nah, kuwi iku carane. Far'un fi fasl nikah. Delok kuwi lho. Wasyuri'a dan fasah nikah ini disyariatkan diberlakukan untuk menolak bahaya-bahaya bagi seorang wanita. Diperbolehkannya ya juzu diperbolehkan bagi seorang zaujah atau istri yang mukallaf. Maksudnya dia itu sudah balik dan mempunyai akal. Tidak diperkenankan bagi seorang wali yang mana anaknya itu tidak mukallaf, yakni diperbolehkan bagi zaujah yang model itu tadi memfasah nikah kepada zauj yang dia itu miskin dari segi harta atau tidak mempunyai pekerjaan yang pantas dengan itu, yang halal. Nah, wes piye? Baleni. Penangkapan aman. Enak ya. Konti manya juzul li zaujatin mukallafin ayu bani. Maksudnya ketika si zauj itu tidak bisa memberikan nafkah. Wis misale wis pasane. Misale dilatah ini sampean penting. Nah, bali sampean nyang terus daripada engko isine pas ngajian Masjid Agung kok. Padahal nonton Masjid Agung. Model yang dulu. Ya, selak bengi ya. Terus apa? Saat itu lah terus. Senang. Oke. Ngono sik sesuk neh. Belajar titik-titik akeh keluar. Betul-betul mahal. Ilmu larang ya. Ilmu bahasa. Mangke menyang padahal nek kanggo buku anyar mengke. Menyang, nek menyang tekan jejer. Lah, enteng-enteng nek gur ngene anu. Apa kowe wae tenang. Enteng. Masuk kan. Mulakno dat tuku sik nang ngene. Kena bakal buku. Ajari nang omah teko kene tatak dat. Iki lera ngono sampean kok pangati plekotho mbek Gus Nopal kok. Ini penak lho ben sawet ngoten mengke iki mesti awal ngoten kon nggih. Latihan. Lah tang sapira ngoten kan mengke tinggal latihan. Tenan iki sing hasil. Iku 150 murah. Ya yang lain kan wis biasa ngadepi masyarakat. Wah, akeh men lho. Lima gaji 100 Iki harga promo 100, tapi harga promo sudah habis. Loh, online murah lho, Ji. Hah? Golek online angel iki san kentekan pokoke. Bismillahirrahmanirrahim. Lah niku wau fasah niku wau fasah nikah itu kan diperbolehkan bagi seorang zaujah yang mukallaf terhadap suami yang mana dia itu miskin dari segi harta dan pekerjaan yang pantas bagi dia yang halal, biaqalli nafaqatin dengan minimalnya nafkah yang wajib, yakni sejumlah satu mud. Jadi fasah nikah ini diperbolehkan bagi wanita yang dia itu nggak mendapatkan nafkah dengan minimal nafkah yakni satu mud. Dan juga karena posisi suaminya niku wau miskin niku. Au aqalla kiswatin tajibu ka qamisin wa khimarin wa jubatin sitaan. Atau suaminya itu tidak mampu untuk memberikan kiswah atau pakaian yang wajib bagi diberikan kepada si perempuan itu, seperti halnya komis, khimar, jubah di musim hujan. Bikhilafi nahwi sarwila wa na'lin wa farashin wa apa niki wakhidatin wal awani li adami baqa'i nafsi bidunha fala fasqa bil iksar bil udum wa illa kutum. Susah soalnya. Ribet ya. Berbeda kasusnya ketika suami itu tidak mampu sarawil napa? Celana. Siwal celana. Tidak mampu memberikan celana, terus apa sandal, lemek, bantal dan wadah-wadah. Kenapa kok dibedakan dengan apa jenenge makanan niku wau yang minimal dia harus memberikan satu mud itu, dengan dibedakan dengan kudung dan lain-lain. Lek makanan kok boleh faskhun nikah, tapi lek kudung dan lain-lain lek enggak dibayar kok tidak boleh, karena li adami baqa'i nafsi biduni ima. Karena enggak mungkin orang itu bisa tetap hidup dengan tanpa makanan itu. Wow. Lek koyo enggak nggae sandal kan cek ora masalah kan iso urip. Katok ya apa-apa. Lah tekane katok ora apa-apa. Masih. Eksekusi. Masuk sunah malah. Eksekusi muda. Menurut kesehatan malah tepat di Sumali gitu. Ungkep. Gara fatwa. Ya, sehat-sehat wong. Terus fasah nikah itu diajukan oleh walinya. Tidak boleh bagi seorang wali mengajukan faskhun nikah bagi anaknya yang tidak mukallaf. Bukan anaknya. Perwaliannya. Napa? Enggak mukallaf kita iso piro? Bisa bebas mukallaf niku tidak apa ghairu mukallaf kan banyak to. Majnun nggih ghairu mukallaf. Hak fasah itu milik haknya seorang istri. Istri. Dan wali. Napa wali mboten? Wali, walinya kan wali yang baligho kan ya boleh. Wali sing baligho. Nggih, waline baligho. Kan iki kan bukan anaknya saja loh, pokoknya waline kakaknya. Malah sak kula faskhun nikahi hanya berkaitan dengan si pelakunya tok. Kan berarti lali wali ghairil mukallafin berarti ai la yajuzu al fashu li wali ghairil mukallaf. Wa kadza wali mukallaf bil aula qiyas aulawiyah malah luwih nemen iku enggak oleh. Ora mukallaf ora oleh. Urusane dhewe-dhewe lho. Tapi kan enak di daruratin. Oh iya. Jadi ya orang ngerti maksudnya. Gedean ya, Mbak. Anaknya oleh mesakne mantene ya, sambuke wong tua. Loh, li daruril mar'at kan beroleh berarti. Darure nopo? Ya empo. Waduh, empo iki empo. Ya kira-kira mar'at ini mendapat doror kalinya tahu. No? Dalam artian fase nikah itu ketika dilakukan oleh istri dengan ketentuan bahwasannya memang kaitannya dengan nafkahnya itu kurang, dan dia itu kembali kepada orang tuanya, itu bukan termasuk lanang gendeng ngono piye? Lek gendeng mungkin dudu fase, Mbah. Berarti dhek mboten dinafkahi ngoten to. Tapi mungkin teng kula fase. Dia balik teng apa yang sepa ini maksudnya napa fasah wonten ajeng fasah atau iya. Kan kalau kula yang pesan dengan pilih fase nikah itu apakah boleh dilakukan oleh wali? Katanya tadi tidak boleh. Yeah. Terus ketika itu dilakukan oleh istri Dengan alasan seperti tersebut, dia langsung kembali ke orang tuanya. Terus mas sampean sing rumpat membiayai aku tak balik saya. Nah, apakah tindakan ini bukan termasuk nusyuz? Kan kemarin juga kita membahas tentang masalah nusyuz yang kaitannya tidak ada dosanya, nusyuz yang tidak berdosa. Maksud kula ringkes iki fase nikah itu sama dengan nusyuz yang tidak berdosa gitu. Apa nggih kan? Pas sulit kan Iki mboten nusyuz langsung. Nusyuz niki. Pun pegatan. Pegatan ya, Langsung kan pegat. rusak. Jenenge rusak. Pernikahan. Jenenge kan rusak nikah. Akad nikah kan Mboten rusak. nafakoi yo. Lho nafkah batin. Dorore kan termasuk aksar nih mau, aksar malan wa kasban. Berarti nek suaminya di PHK boleh ya? Lanjut Mau pakai. mboten sing wedok. Oh. Sing wedok panggah trimo. Oh, mau cek, kuwi jelas wareg kuwi. Iki kan dicari atau wareg kuwi jelas. E. Lek teng ngandhap niku lho kadose au aksara bimaskan niku ada kaya toian. Qoblawatin toiatan niki. Dalam keadaan dia masih taat. Kok ada kaitan taat toiatan berarti kan lek taat nggih mboten nusyuz mestine. Lek mboten nusyuz, orang tidak dikatakan nusyuz nggih mboten medal dengan tanpa izinnya suami. Ya diwaca sik iku ngandhap kok. Niku batase malan wa kasban la ikon bihi halalan niku batasane kan niku to. Aksara malan wa kasban la ikon bihi halalan. Berarti sitok-sitok niku nek nyambut gawe ra halal berarti moro-moro dadi juragan togel ngono. Seorang istri berarti boleh ya. Boleh. Otomatis saya sing yang istri kan ngerti kan. Tidak sesuai kali makanannya hari-hari kali wong Islam kan diperbolehkan. Syaratnya niki lek teng iana ada 5 ternyata. Benar. Apa? Syarat di dalam fasku ini tadi. Yang pertama niku iksar. Miskin. Mengecualikan kasusnya ketika idam tanah ma'adam iksar. Terus asani syarat yang kedua kaunuhu bin nafaqah awil kiswah awil maskan. Nah, adanya niku wau apa iksar itu dari segi nafkah atau kiswah atau lain-lain wau sing pokok sing disebutkan wau. Mengecualikan ketika miskin binahwil udum atau lauk pauk. Syarat yang ketiga asalis kaum nafkah laha. Adanya iksar itu dari segi nafkah untuk si zaujah bikhilafi nafaqatil khadim. Terus selanjutnya sing syarat keempat kaunul iksar binafaqatil muksir. Nah, adanya suami yang melarat itu tidak mampu menafkahi dengan nafkahnya seorang yang muksir, yakni satu mut niku wau. Syarat yang kelima adanya nafkah itu mustakbalah atau arpe nggih. Bikhilafi nafkah yang sudah berlalu. Jadi syarat di dalam pasal itu lima niku. Gambarane ngene. Jadi sing wedok ki roh lek dina sesuk kuwi iki gak duwe apa-apa. Sing lanange melarat nyambut gawe ora patut, nyambut gaene ora halal. Aku iki gek sing wedok keadaane ora nusus. Lah ayo lho. Wajib besok nak kowe. Lah kuwi langsung. Ya kuat. Sing wedok wis Mas aku tak anu golek neh Mas. Iki kadang-kadang ngono, jadine ngono kuwi. Enggak melihat ke belakang, ini melihat ke depan. Depannya iki piye? Mustakbalnya jarepan sesuk kuwi. Dadi melarat iki. Pasan iki kedah ndamel segot ya. Wedoke kedah ngomong teng lanang ngoten. Teng Pak Kodi. Pak Kodi lapor. Lapor teng Kodi. Nggih. Kita mengajukan diri segera. Lah kan lapor ya pengadilan. Istilah pengadilan istilahnya kok yo Mas kula badhe anu nyuwun cerai. Mengajukan cerai. Cerai. Saya sudah mengajukan cerai. Dan ini ketika cerai fase orang pasti nenek. Nanti setelah dia sudah fashu dia itu kan kembali ke walinya. Ya jelas. Nek ora ya ngene calon sing nampa kuwi. Tenan iki. Iku malah alasane fasek beda lho. Modus Pak. Pedus. Modus. Kewangan ya ya. Malah jaket musuh ngono ya. Kalian ngomong ngeten Gus. Ketika terjadi pernikahan di masyarakat umum itu Pak Naib kan menyarankan membaca sikut talak itu. Membaca sih kok tak. Dalek, Alek sih kok tak. dalek, dalek. Oh, taklek. Talak talak. Nggih. Dalam artian ketika kita memahami secara sederhananya, dapat ini? Siapa Taklek talak. Taklek. Taklek talak Taklek. itu berarti penjabarannya fase nikahin tadi berarti. Fashu. Fase nikahin tadi. Berarti maksud kula iki berarti sing diwaca waktu bar nah, ijaban kae berarti penjabarannya yang kita bahas malam ini kan. Napa ta sing niku kula mboten nang ngono. Niku nek bar ijab kabul itu nang Pak KUA itu kon maca fashun nikah. Anu apa? Taklek, taklek. Tapi mboten ngertos mboten nate semarang buku nikah. Niku ngaten lho, bahasane ngaten. Bahasane nang mriku sing diwaca. Jikalau Nah, niku jumlah niku Gus. Nafkahi berapa? Seandainya beberapa bulan tidak tidak menggauli bisa berapa menafkahi. kali dalam seminggu. Mosok ngono. Enek, kula kelingan langsung. Gaul iki ora enek. Bulan, bulan niku. Nek pasare enek pang-pangan. Wes kowe dhewe dhek yo. Niku enten. Niku mungkin bayar 1.000 yang uangnya itu diberikan kepada Dewan Masjid Indonesia. 1.000 rupiah. Nah, saat ini sing anyar iki 10.000. Sampeyan 1.000 sik kula. 2 bulan enggak tahu iki seminggu. Niku sing ngongkon Pak Naib. Nggih Pak Naib. Apa kuwi? Ben apa? Lah niku seandainya nanti itu sudah memang yang dibaca itu tidak dilakukan oleh suami, maka perempuan boleh menuntut kepada pengadilan bahwa bisa mengajukan fase niku. Fase niku. Berarti kan gini ya. Alek. Taklek fase malian niku. Maksudnya menro. Nanti dibahas enek Iku taklek mboten taklek fase. Kok kan enggak ero. Fase Fase sesuatu nang iso dijawab kok. Enten digorene. Delok ya. Niku memenuhi persyaratan ndak sebagai fase nikah untuk mengajukan. Dan niki kok syaratnya gangsal niki kok. Niku lho sing teng buku niku lho. Itu lho musik iki, Pak. Itu lho Gus, Gus. Wong kuwi lek nganune wis bare Betul. Wis bare ngakad. Barang akad niku, barang akad. Ora bareng ngakad kok. Nomor sadurunge ngakad niku. Istilah buku janji gitu. Janji Lek pomo ora gauli pirang wulan, ora apa iki. Oh, orang ngono seminggu ping piro. Mempergawe dengan baik jumlah kuwi lho jumlah ngono kuwi. Wis sing maca tapi. Ora ngerti jamune kula arep tau jajal. Loro enak pengalaman rung-rung. Yo lek niku kan mboten tergantung kepada buku atau fasih nikah ini. Mboten. Syaratnya terpenuhi nggih pun mboten masalah. Kan desain-desain lah. Berarti seorang suami pokoknya untuk surat nopo PHK delok istrinya roh mengajukan fasu langsung bisa dikabulkan berarti ya. Nek Ra iso. Nek ra kuat. Lah ndek bondo. Ndek bondo apa ora? Mampu. Niku Ya kasban. niku kasban lho, Mas. Lah malan bahkan kan ora kudu loro to. Lah dipangan sesuk Kan nyapa. seune sak brah-brah Malan kan jatahe kan sak mun. Lah kuat seminggu duwe Pirang-pirangan mosok ora kuat mangan seminggu. Lah saiki ora mut-mutan, Mbah. Pirang-pirang kebo. Ora trimo mut-mutan. Ora mut-mutan. Kebo. Ora nyambut gawe, gabahe pirang-pirang kebo iso aja. Enggak lah maksudnya ini kan malan wakasban laikon bi halalan. Berarti salah satu saja bisa enggak apa kabeh niku? Iki lho. Iki kan lho kula moto niki. Sik kocok di seminggu. Ini kula enten. Karo Gus disaro Gus. Dan mau sing Dan niku lho. Berikut sewaktu-waktu saya. 1. Meninggalkan istri saya 2 tahun berturut-turut atau saya tidak memberi nafkah wajib kepada 3 bulan lamanya. Sawi men 3 bulan. Wong teng andhape ya tahakukune mek 6 dina. Mboten niku kan menjagani. Jadi sepakate. Ojo ke patokan Gus mesti. Atau saya menyakiti badan istri saya, atau saya membiarkan dalam kurung tidak mempedulikan istri saya selama 6 bulan lamanya. Kemudian istri saya tidak ridho dan mengadukan halnya kepada pengadilan agama dan pengaduannya dibenarkan serta diterima oleh pengadilan tersebut, dan istri saya membayar uang sebesar 10.000 sebagai iwat kepada saya. Maka jatuhlah talak saya 1 kepada. Talak itu fase. Ki kalau ini bukan fase. Bukan fase itu kulo. Kulo apa tolak? Tolaki. Tolak. Iki semacam koyo kaya kulo tapi tolak. Kulo rada tolak. Kulo kan sampe enggak ngono. Dadi kuwi anune lek asine kan lek ndelok kata-katane talak 1 kan tolak. Lek kulo kan enggak ada. Negara ngono kuwi bayare kuwi tok. Tapi lek teng iki tulisane sigot taklik. Ah nggih. Sigot taklik enggak ada takliknya. Taklik apa ngono iku? Iku kuwi kae. Taklik tok sik amun iki. Lek delok putusan akhir ditolak. Maksudnya ibaratnya iki ngomongnya lek hakim itu boleh nolak menjatuhkan talak kepada suami. Talak ngoten lho. Mboten jatuh. Lek sing wedok laporan. Lha niku mukrah napa mboten ya maksudnya ngoten niku. Napa? Ngoten niku mukrah napa mboten? Lek anu sidang Wan Gus. Iki maksudnya sidang mangga enggak langsung. Nggih. Iki prosesnya enggak semudah. Iki prosesnya nek kono prosesnya pomo sing lapor. Sing lapor iku kan naik banding pangga. Nek ora naik banding kan langsung. Mboten, ketika ngomongne kasus niku kali kasus niki tadi. Enggak. Itu mboten maksudnya kasus niku kali kasus niki. Enggak sama. Niki pengajuan kepada Pak Qodhi. Itu langsung dikabulkan apa dalam pertimbangan-pertimbangan sehingga berlarut-larut? Niku onane Pak Qodhi. Nggih, maksudnya. Lah kalau di Qodhi itu pas nggak bisa, hanya sepihak nggak bisa. Qodhi dimanapun keduanya dihadirkan. Bener apa ora iki? Lek adoh, nang kene adoh, kuwi iki syarate pamane sing lunga adoh, kuwi iki yo kirim hakim kene, kirim hakim sing kene sing lanang. Berarti nggak bisa langsung diterima, nggak bisa. Terima bisa langsung kabeh dipegati wong lanang. Maksudnya enggak pangga, enggak bisa langsung sepihak, enggak semuanya. Ya mboten Mbak nganu Mbak Agus. Kaitanipun dengan yang dibaca niki wau. Nggih. Dengan membaca buku nikah. Kriteria-kriteria tersebut apa sudah termasuk fase nikah? Nah, maksudnya dalam artian bisa dijadikan masuk golongan fase nikah. Karena dan masalah dampaknya dengan tolak dengan fase itu ada perbedaan. Perbedaannya Bu? Kalau tolak itu ada 1 ada 3. Maksudnya? Tolak 1 kan bisa kembali. Nah, kalau fase bar. Langsung tolak. Tolak 3. Langsung 3. Kalau dengan 3. Enggak, saya durung wani jawab deh. Durung wani urung buka kitab kok. Enggak ada perbedaan. Kulo langsung, kulo. Kulo kalau fase mungkin bisa langsung bisa balik. Fase bolak-balik kena. Bolak-balik. Oh, tak sedidun nikah menawa ya. Ada perbedaan nanti ada kulo tolak fase, itu ada perbedaan sendiri-sendiri. Anak dua ini ada tolak salis atau tolak bain itu kan harus ada mukhalil. Tapi kalau fase itu seelengku kok gak enek khalil kena opo ngono. Niku malah nganu to, Mas kula luwih dari ini to, kadose lho. Lah nggih, berarti kan lebih. Lek soalnya nek fasku niki hanya berkaitan teng nafkah to. Khusus nggih. Nek niku wau kan enek sampai meninggalkan 2 tahun nggih. Lah iki nyemano niku wau dadine tolak 1 tadi. Talak malahan wae istrine langsung fasah kan bisa niku. Lah nggih, sing lek keputusane sing ning kono kuwi ning negara, kuwi iki didadekne tolak satu. Keruingan. Jadi keputusan kalau keputusan fase jangan tolak kan perbedaan, malaikat ngoten to niki malaikat. Makna tak lek iki mengko lek maca ya bar ngakak. Lah tulisane lek wong sing anu apa rega digawe ngono ki ora lek wong ngerti undang-undang, lek cah pondok biasane nang pondok ora usah ngerti undang-undang wong rabi, biasane ngono kok ngono. Lah faskhun nikah niku kan tadi sampaikan Mbak Makrus. Niku faskhun nikah khuluk karo tolak. Dan itu berarti ada kriteria tersendiri-sendiri dalam satu tolak sendiri, khuluk sendiri, faskhun nikah. Nah faskhun nikah niku coba Gus cara faskhun nikah niku piye? Faskhun nikah tok bahasane niku. Lah ngene niku wau, pengajuan merusak nikah menjadikan seolah-olah sebelumnya enggak pernah menikah. Seakan-akan tidak terjadi pernikahan. Lah mlakno kuwi lek ra kleru cara bambalane kenek lho rasane. Saged kados lek faskhun. Ah, faskhun nikah. Nah, ada perbedaan. Enek anu enten namanya idah ra. Idah. Faskhun nikah niku iki sampai tambihun sampai faidah niku kok ya orang ngomongne. Kalau nggih sempat berarti tanggal niku. Apakah ada rentang waktunya ini? Aku yang vaksin itu apa? Wes dibaca sik. Angel lah. Ya biasanya sampean anu lho biasanya sik nang mburi biasanya ngono. Ora sinau iki, Bang. Ya iki malam semua tenan ya. Lah wis. Balik nek rujuke rono. Berarti niki wau apa jenenge fala fasha bil ihsar bil udum, maka tidak boleh seorang zaujah itu memfasah atau merusak nikahnya dengan suaminya hanya karena suaminya itu enggak mampu nukokne lawuh wa ilam yasuk al-qut, walaupun makan ini malah jadi enggak enak lah sampurna kurang abdol lek mboten enten lawuhe ya masih wareg ngoten lah. Ini malah mboten enten lawuhe. Wala binafaqatil khadim, dan juga tidak diperkenankan faskhun nikah hanya karena tidak mampu menafkahi khodam. Wala bil ajzi anin nafaqah al madiyah kana nafaqatil amsi wa ma qablahu litanzilia manzilata dinin akhar. Dan juga tidak boleh fasah nikah dengan sebab tidak mampunya suami memberikan nafkah yang telah lalu, seperti nafkah hari kemarin dan sebelum hari kemarin. Karena menempatinya itu, menempati nafkah yang kemarin-kemarin itu pada tempatnya hutang yang lain. Tapi lain. Jadi kudu sing sesuk mustakbal yang menghadap, bukan yang sudah berlalu. Jadi seorang istri gur wedi ngesuk ora mangan ngono iso. Mboten wedi to, harus ada anu no napa? Lapor. Nggih, surut-surut niku wae lho. Lha kula karo wedok boten wedi. Kan ngandhape mengki ya tahaqqaqu to niku. Niku dadi mahlin 3 hari bareng to sampean. Nemburi. Au aksara bimaskanin wa ilam ya'tadu au aksara bimahrin wajibin halin lam takbidu lam takbid minhu syai'an hala kaunil iksar bihi qabla wat'in ta'iatan falaha al-fasqul ajzi antas lini iwat ma'abaqa'il mu'awad bikhalihi. Ataupun fasah nikah itu boleh dilakukan oleh seorang istri yang mana suaminya itu tidak mampu memberikan tempat tinggal, walaupun si istrinya itu memang tidak membiasakan untuk bertempat tinggal. Aw aksaro, atau si istrinya itu si suaminya itu miskin dari segi mahar yang wajib yang kontan, yang belum yang mana istri itu belum menerima sama sekali ketika kondisi suami itu iksar atau tidak mampu tuh. Berarti mahar ya pengaruh ini. Janji-janji itu Apa? Tapi syaratnya enten niku qoblal wati kok. Pasare kowe. Terus wati bae mikire seje. Atine piye karek mukroh apa towekan? Iku wau. Tergantung. Kelingan. Ini murah nggih rabi niku ternyata. Lek manut teng kitab lho. Murah pol. Nang Jawa Timur. Nyatane. Blitar. Nyatane. 100.000. Pak Andi wis gur geleng-geleng tok. Cuma piye iki. Sing belajar lebih dalam. Kelabu. Sebelum lah niku wau si istri yang mana miskin, si suami kan si suaminya lah miskin dari segi mahar yang niku wau keterangannya mahar yang kontan, yang wajib, yang belum pernah diterima sama sekali oleh si istri niku wau. Si istri boleh melakukan fasah ketika itu terjadi sebelum wati, yang mana si istri itu dengan keadaan taat. Falaha, maka diperbolehkan bagi seorang zaujah atau istri itu memfasah karena tidak mampunya suami untuk menyerahkan iwat atau ganti besertaan masih tetapnya barang yang akan diganteni. Maksudnya seorang di eksekusi. Maksudnya diberi jaminan itu. Anu kan si suami tidak mampu memberikan anu toh. Mahar bagi si zaujah ketika belum diwati niku boleh untuk mengajukan fasah. Kenapa kok harus sebelum wati? Soalnya si suami kan belum memberikan iwat. Tinggi sing mau awati kan kita si utuh. Barangnya si utuh. Nah. Utuh. Gung second lah. Termasuk mahar barang. Apakah termasuk mahar barang? Mau mahar orang dibayar? Ora oleh. Boleh. Numpak bis. Mahar orang dibayar. Apa? Oleh nolak. Mahar harus dibayar. Lu apa oleh ngajukan pasar? Mahar, ya oleh nyampo. Niku nek ane cilik ngono piye ngono kuwi. Lah ngono iku bena dipake karo ora dipake rada ora beda-beda. Cilik mesti ya cilik lho, Mbak. Loh, mungkin saja lho. Wong enek wong sunat doktere bingung iki lek. Jajal wong Indonesia lanang ning Arab karo gedene roh tok kok gawang kan wong Arab. Loh, ini maksudnya dalam nang Indonesia. Gedan-gedan. Berarti apa ukuran? Kaya wong anu ya, Mbak. Goreng itu jenenge. Ati sapa? Ati. Cilik ini. Dasmini. Oh, Dasmini wong sing cilik. Wong sing cilik. Enek rusak mlinjo ngono kae piye ngono kae. Rusak mlinjo. Rusak mlinjo. Neng ndi Mbak harus sampe sak mlinjo e. Tenan. Wong ceritane dokter nyunati bingung ngundas tok ngono kuwi. Jangan aku jan. Lha kuwi rotange disunati mesti kan musuhe. Iki lho ceritane kae. Enten. Iki tan omah kula niku. Lah piye ceritane? Jancak. Cuy. Tangi barang, Mbak. Wonge gede lho wonge nek mah rong kental ya. Wah, sampe gedine yo. Nah, iki jan sak mlinjo biasane yo. Tangine barang ya cilik. Jarak, wah, kuwi dokter bingung. Nah, kuwi lho, buktine enek lho. Bener niku kasus niku kan karet to. Kan lawane karet. Sok iso cilik. Anu di anu to, di anu cara setek ngono to. Barang ini kan bisa kecil, bisa gede. Padha irung ngene nih, Pak. Di setek to. Sesuai kebutuhan. Wa khiyaruha khina idzin akibaru ilal qadhi fawdiyun fayasqutu al-fasqu bi ta'khirihi bila mudlin kajahlin wala rabbun. Adapun khiyar, hak khiyar atau hak pilih bagi seorang wanita ketika kasusnya si zaujnya itu miskin dari segi maharnya, setelah dia itu melaporkan kepada Pak Qadhi, lah hak khiyarnya itu bersifat fauri atau apa nggih? Segera. Fayaskutu maka fasah ini akan menjadi gugur dengan sebab si wanita itu mengakhirkan dengan tanpa udzur seperti dia itu bodoh. Ya, tidak tahu. Ya. Bodoh itu tidak tahu. Ya. Maksudnya Jadi Bodoh sing wedok. kan di dalam kados jual beli niku ada namanya hak khiyar. Khiyar majlis. Khiyar itu maksudnya boleh memilih ki lanjut apa ora. Iya. Kuwi enek cacat apa ora. Nah, di sini juga ada hak khiyar, hak pilih bagi seorang wanita lanjut atau ora niku wau. Nah, ketika dia wis melaporkan tengene Pak Kodi, niku langsung ada hak khiyar tapi bersifat fauri. Niki lek lanjut ya ndang, lek ora ya ora ngoten. Lek pomo dhek mboten ngertos niku ya akhirnya malah gagal. Enggak ada hak fasah lagi. Mboten ngertos lek cara kakunge ngoten niku sing wedok boleh melaporkan ngoten to maksudnya. Masalahnya itu umum kan kata kasus seperti itu dan ya, banyak mereka yang tidak melakukan itu dianggap saja yang bodoh itu tadi. Ya ngerti nek ngono iki iso fasah. Nggih, nggih. Mboten ngertos lek sifate fauriyah. Iya. Lho. Caranya ngono. Wa khiyaru ya pokoknya ngene. Wa yaskutu al faslu bi takhirihi bila udrin lho. Kajahlin kaya bodoh. Jadi kasus yang di atas tadi berarti laporan ke Pak Kodi langsung ada jawaban. Lha laporin iku lho, Mbah. Loh. Enggak, laporannya langsung ada jawaban dari Pak Kodinya. Ora kok tidak ada jawaban. Yang penting kan lapore, lek jawabane Pak Kodi kan mungkin digoleki bukti barang. Emang ora omong sing wedok iki ngoten. Laporane niku lapore budale ning pengadilan. Niku faskutu al-fasu bi ta'khirihi. Bi ta'khir laporne berarti lapore telat. Jadi masalah lapor-lapor jek nang mburi lho masalahe. Enggak, niku lho kasusnya itu kan fayaskutu al-fasku bi ta'khirihi bila udrin kajahlin. Oh. Jadi kasusnya iku ya laporannya wis kasusnya ndek wingi lapore keri. Lah iki batasane waktune enten lemburi. Bila udrin. Nek niku kan enten kasus faedah jahilat annal khiyar fauriyun wa akhirathu anir raf'i al madhkur laha al fasku ba'da jahli. Nek perbandingan di sini kan ngeten, nek dia itu bodoh, khiyarnya itu bersifat fauri dan dia mengakhirkan dari lapor ke Pak Kodi, maka dia tetap diperbolehkan fasku lah. Enggak faur enggak apa-apa. Mungkin jahlin itu bisa bersifat dua. Mburi syaratnya jane kok qobla subuh isar enggak kena. Jadi panggah tetep isari panggah. Anune lho, maksud kula napa? Yaskutunya fasku itu dari segi apanya ngoten. Raf'in, Gus. Nah, raf'in apa jenenge khiyar sing fauri niku wau. Raf'innya no. Terus ngerti nek nggih. Soale lek sing bila jahilat, contohnya jahilat khiyar fauri niku dhek sik perbolehkan fasku utawa akhir itu ane raf'in, tapi wajah. Tapi anu disubuti Fauri tanpa adanya darurat ngoten berarti nggih ta. Kadose ngene. Lah darurat utawa jahli utawa piye-piye kan boleh sesuk-sesuk. Ya tapi nek wujude iku sudah berubah kan ya lain neh. Wujude napa? Wujude iksar. Wis dilaporne ora duwe bayan non bae masan keri. Gungkas sugih. Gungkas sugih. Ngono iki kan ya gak nek wujude. Terus sing wedok panggah trimo. Ora trimo. Bapak wis langsung entuk inceran liyane mau mesti. Lha iku pasar engko malah kula lah engko. Sing terus jenengan. Saya. Terus nih saya. Seje iku masalah nek sugih panggah ngkel. Dadi usus niku. Nek ngidahe. Piye, Mbak? Ngidah, Mbak? Hah? Ngidah. Masa ngidah ya? Kaya anake layu sabu. Dadi sadurunge nek nang mburi enten benjing-benjing wonten. Dadi kudu lapor nang kodi. Nek urung lapor lek ora terus fase mau kudu lapor kodi utawa muka kamah. Dahiran labaten gak ngurus. Walayu sabu idatuha ngono maknane. Berarti kan enggak dihitung lek urung lapor. Jadi ada sudah keputusan mana jadinya. Jadi Berlakunya setelah keputusan atau lapornya niku? Ya keputusan loh. Tapi lapore to niki, masalah lapor. Lapori. Lek keputusane fasah suami istri to. Nggih ngetosi do keno. Lah nggih. Loro. Nggih. Masalah kan ya kuwi panggah fasah kuwi enggak iso sah sadurunge subutu iksar. Tetep iksar kan ya nek Berarti sing syarate. tas kutune lho. Tas kutunya fasah itu berarti kan dari segi rafi ilal hakim. Lapor ning ngene Pak Hakimnya itu. Kaitan ibu kalian nafkah Gus, nafkah Gus ada dua, nafkah batin, nafkah badan. Maksudnya Badan karo badan. Maksudnya dari tingkat batin tentang masalah kepuasan yang jauh ini, misalnya kepuasan kecil, alasan dan lain sebagainya, alasan katakanlah tidak puas itu apakah bisa dijadikan alasan untuk menuju fasih? Tidak ada. Teng mriki mboten wonten. Urung to, Mbah. Wis syaratnya dulu jelas to mangke. Ya kulo unik. Malah nang ngarep niku to fasah bil app niku kan oleh. Ngepe niku kok weden. Rasa tangi berani to. Nang ngarep malah niku. Kayak fasah ya. Nggih fasah bil app. Ya aib. Berarti fasah bin nafkah. Ngono kok to? Nggih. Berarti masuk ya? Masuk. Masuk. Ya mboten puas awake. Lah mboten puas sijine. Sijine aku kok. Ya kudu gelem nobat. Agar rupa saiki.